Herawati, aduh, aku kesel, aku sengklek iki ya. Wedang, kopi, sego, sepatuku cepetan, tasku, telen kono. Iki pikulane, iki arite, iki perkule. Aku, ayo Herawati, latihan aku. Barang siapa yang menolak ajakan suami, dilaknat oleh malaikat semalam suntuk. You know, hahaha. Masya Allah, Kakang Baladewa, rumangsamu ki wong wedok apa ora kesel. Asline wong wedok kuwi luwih kesel timbang wong lanang. Bahkan bisa dikatakan Anda wanita itu multitasking. Kewajiban itu kompleks, multi macem-macem tuh. Wong lanang mau le mari ngono ngorok-ngorok. Aku wong wedok bisa menjalankan 5 pekerjaan sekaligus. Kon iso sampean kon ngomongnya ora botah. Wong wedok masak, gendong anak, ngeneng anak, dulang anak, ngedusi anak, nyewoki anak. Ngono kuwi. Nggih dolanan anak, kadang nyapu, ngepel, ngono gosok-gosok. Ngono Kakang nyirami kembang, mbah-mbah ngono. Kowe selera umum. Wong lanang enak. Piye lho Kakang? Iya, oke deh. Aku harus melayani kamu sebagai suami supaya pelayanan saya lebih prima. Tolong dong bantu saya. Mulane gak apa-apa Mas, Mbak. Ngono nyapu-nyapu. Iya, wae dhewe. Priye ngono to Mas. Kerjasama yang baik. Aku kudu burung Mas, partner, pasangan. Ayo.